Nok nini dalam ari wong melarat masuki utang dong Kang Wawan sugi utang terus bagian lanjut Indra Mayu ngulone patrol nok nini ngajak tegelan duh nok nini ya kula awan-awan nabu beduk karena perawan bokong ngebuduk idi cak nok nini ayo yen besuk mariange man yen wonten graning sasi toba aduh sesepuh mangun sari probol yen sayang katon sayange yen eman katon imane iya ngan ana paribasane paribasan kaline wong wajar kenal mumpung ketemu iya yen sayang katon sayange yen jadi sambang maning takbirane ah. Iya, dua sinden cijiku dilelara pisan dengan.